Nadyanto gending lawas, gending kuno ning mirasa jumbuh karo menginjak bulan Agustus. Nah, niku lho Bos. Madiun Jakarta janji rukun Tetap merdeka. lah niki sing penting. Iya. Lah, oh iya kok iki. Duwe penemu piye nemane kok iya. Lho lek tembangé arepe Agustusan iki ya akeh Mas, termasuk sore sak tembangke. Nggih. Sumangga prawarga kakung miwa putri. Lah nggih. Sapa miwa anem kumoling kumolong manunggil. Terus piye Pak Gondo? Dul. Pak Gonta, Pak Gonta tuh. Sami ame ngetiti dan proklamasi martikan ning bangsa Kita Indonesia. Wah, Pak Gonta ya sak. Gonta ya iso. Pak Gonta meneh apa-apa rek nyandak terus. Bulan Agustus. Ning wulan Agustus. Lho. Piye to? Wae arep di Lho boleh malah ngertos. Lho Bu. Bu anu. Kon dhuwur. Nggih. Delok isine. Saged. di rasa digameli. Betul sampe. Langsung harus digameli. Garingan. 3 1. Sumangga prawarga kakung miwa putri. Sapa miwa anem kumolong manunggil. Sami ame ngetiti dan proklamasi martikane bangsa kita Indonesia ing bulan Agustus tanggal 17 tahun 1945 kita para bangsa Indonesia mulai saking panguasane menjajah Sikra negari Indonesia mandireng pribadi jejak tur santoso jejer liyan bangsa ing sak jagat raya sumangga asa santi Indonesia merdeka Apik lho gawake dhewe ya nang rasa gawe yoga wis muni. Jane wong iki Tembang. kene diyoga-yogoni cangkemmu ya apik Mas. Sae. Sakit pokoke gonge kedah kula. Piye? Nyek nyong. Blak. Oh iya. Iki son elek dudu son kene iki. Ban elek terus mikir toa. Iya. Terus ke? Ning nang Nining nonong. asik. Napa menikah mangga? Ya sik to karo tak mikir iki akeh pamundhut. Lah nggih monggo. Puri Ratna. Siap. Lah ngono lho. Ing wayah esuk dakone kluro. Rarane suarane patekan ruso. Aduh sekane sedulur tani. Bebarengan foto nandur pari. Sedikit ulon parane. Aku ngoceh ana di pita. Kok bangga ngegongi. Puri Ratna. nggih. Niki Putri sampean dia. Menapa ingkang dipun aturaken? Puri Ratna iki Banyulangit. Wah cocok. Iki sing ngetren-ngetren lek sing nembang puri rumah aku wis. Wah tenan. Napa meneh saniki gadah puri loper. Engko lho Dik. Loper koran napa mboten? Iwang yo duwe lah masak Mas. Nggih Iwang. Iwang loper. Iwang loper nggih. Popo diloperi. Tapi nggih mboten napa-napa anjene ya seneng. Diaturne para bapak-bapak sing kepareng pinarah Lenggah. lenggah. Tesik wonten. Tamane wonten menika nenggani sesepuh Nggih. Seni. Diam sini Mas Yuto. Kung Heri kalian Mas Trias Lujeng nggih. lenggah. Terima kasih Mas Nggih. Rias. Apa? Wah. Iki apa iki? Diam sini dhisik. Oh diam sini. Diam sini apa? Sapa kowe Pak Ko? Awakmu lho sing iso MC aku ora. Hadirin tamu undangan yang berbahagia kembali bersama dengan New Kusuma Wardani. Loh kok lurus to dah? Loh, lah aku ki MC polos sok padakno. Wis nyahene lho, Dik. Biasane dino para bangkak bangkak. Kok tak anteni lek ngono kok datang mentung.
Oh iya ndak oleh. Jak iya wis samene banyak. Malam yang berbahagia ini masih dalam rangka walimatul nikah di rumahnya Bapak Selamat Ibu Semi. Mi. Mbak ikut Adik? Iya Dik, ndak oleh kuwi ndak apa-apa. Mbak ikut ah? Akan menampilkan sebuah persembahan bersama dengan Mbak Puri, Ri. yaitu sebuah lagunya Banyu Langit. Ngit. Selamat menyaksikan. Kan. Nyapa ta? Sing apa kecantol kae. Ora gaya. Ora. Krek. Wis santeni. Karo disambut ta? Jeruk. Ngono kae lho piye iki. Wong edian. Ayo Pur. Iya. Banyu Langit Puri. Hai. Suara Suara angin sing rindu ati, ngelingake
diaturne banyu langit. Nggih. Ampun, Mbak. Ora kok gongi, Mas. Ampun, mboten. Mboten laras selindruk gadan kula. Terus ke Nggih. Siap. lho Ginta no. Wo isih ana Betul, Ginta. Iya. Ginta. Sik, Ginta sing bener. Nuladon Oh. aku utama. Ungkape wong tanah Jawi. Wong aku sikondo hei. Panembahan Senopati. Terima kasih. Sama-sama. Siapa sih ngomong? Siapa sih ngomong? Asem nih siapa yang ngomong? Maksudnya rupanya kok wayu nih dia. Mbak mesin. Iya. Mbak, gin. Napa menika ingkang dipun aturaken? Loh, Sesuai karakter Mbak Ginta dan Mbak Pilih wonten pamundutan. Wonten pamundutan apa mboten mbok pilih mboten Mbak Ginta badhe nembang nopo? ojo ngobrol welase. Cocok masuk. Nggih niki. Ojo ngobrol welase, Mas. Iki Nggih, tidak nggih. manyel-manyelan sih, Mas. Mboten enggak. lurus. Khusus dalu punika lurus. Nggih. Daerah. Engko Mas Percil bar iki nyanyi lho. Siap. Loh, piye to mang urung budale urung nyanyi saiki dinyanyike sing keri ngono lho. Oh nggih mboten napa-napa. Yo, Anu niki napa? Aja ngobrol welas. ojo ngobrol welase. Singus. Sama Mas. Oh, foto bocah-bocah. Bos omongan atau bos grupmu iki, Bos? Lah ayo go. Bocah-bocah. Iki pare dudu janganan ya, Dik. Nyambut gawe dudu dolanan. Tenonge dilumahno, Dik. Ngomongnya digenahno. Roti-roti. Klemben-klemben. Saiki. Yen biyen. Tinggine munggah amben. Mati ndak kaya biyen. Jagung bakarane. Dia terus jaluk. Sing usah riko kadek ngaling-ngaling maneh. Alasan ngalor ngidul ya angkrek Bos omongan to Bos? Isar baroi. Wong pancen Kalau kuwi pancen nada wedok lho, Mas. Dadi nek nada wedok yo aja dipaksa. Ora mau. Kuwi jenenge pemaksaan. Pemaksaan kehendak termasuk dalam KUHP. Iya itu loh. Iya. Jajal kamu jajal. Sing usari Pas. kok kadek ngaleng-ngaleng maneh. Alasan ngalor ngidulmu digawe-gawe. Asik. Enak wis suaramu. Penak Penak suaramu. mboten nolak Sumpah. wis langsung dadi. Saya ayu suarane penak. Wis. Langsung. Tegane kambil gading, Dek. Iya. Wes. Ojo njaraki kuwi lho. Mboten. Bapake Maksudnya napa? Ngeten maksudnya anu. lho, Pangkat. pangkat. Loh, kok langsung to, Dek? Betul. Kowe iki jawabmu udunen ngono kok piye? Udun to ya. Napa tak? Pangkat. Oh alah tak kira kadas. Oh iya. Iya. Cuma kok disiki kok. Gin. Nggih. Nggih nyapa. Yuk Kusumawardhani. Sing usari kok kadek ngaleng-ngaleng maneh. Alasan ngalor ngidulmu digawe-gawe. Iso
Hebat. Terus ke Mbak Elis, buat kali Siap. sampean Mas Mbak Elis Mas. Oke. Nggih, saged. Lagune nyidam pentol. Cocok wis. Mboten nolak. Iki swasana. Nggih. Mangga. Dek to apa ya? Alah. Rek ayo rek. Mlaku-mlaku nang tunjungan. Rek ayo rek, rame-rame bebarengan. Cak ayo cak, sapa gelem melu aku. Cak ayo cak, aku lek kenalan cak ayo. Ngalor ngidul foto mumbah motor. Masih omong ngidul hati. Sapa ngerti nasib awak lelaki mujur. Kenal anake sing totolu cacingkur. Nadane Sesuk saire kudu diganti Mas. Nggih, paling tidak. Ngalor ngidul liwat toko ngumbah moto. Masih ana nyenggol-nyenggol ati lega. Sapa ngerti nasib awak Lagi mujur. kenal karo Bapak Lurah Kendal Bulur. Kendal Dadi mujur. Pak Eko nyapo. Candak lho terus ijo karo Ngono iki kaya otak-atik rada kaya ngangkat pas. jenengku ngono lho Mas. Kendal Bulur desane sing paling makmur. Murmur. Kendal bulur margane kabeh ya subur. Bur Kendal Bulur priyantune mesti jujur. Jur. Kendal bulur. Pak Eko, Pak Eko. Iya. Saben dina Mangan bubur. Ya, sek ya iso. Pak Iya, Eko. ora. makan bubur lauwe mesti kasur. Kasur bulan. Oh iya Dek. Ya ora to ya ora ngono. Ora. Ngawur nang Tidak pedal. ngawur. Tak jajal. Siap. Bojoku medeng telung wulan mendino ngiler jarene nyidam sajaluke kudu kedutan iki nyuwun apa kesempatan. Siap. Iki mang enek lali SMS urung tak waca. Monggo. Saka Mbak Lurah Pecuk. Oh, Mbak Lurah Mbak Lurah Pecuk paken. Pecuk-pecukilan, Dek. Iya. Lurah-lurah iki biasane Petik. lek nyeluk koncone ngene mesti padane aku kendal blur lurah ndal blur mesti kene lur Mbak Lurah anu sapa jenenge Pecuk. Mas Sidi Wates Wates. ya mesti ya ayo Mbak Wates ini Mbak Wates Ini tes. sing aku sungkan iki mek ngaturi Mbah Pecuk Rian. yo kapan ayo to Cuk rene Cuk Nggih ampun diceluk wingkinge to, diceluk Oh, ngarepe. Monggo Pak Pet. karo ngipik iki sujana kok dusun upama kuwi desane ya isin ku ndak amuk Napa di sana, Pak? Bener ora? ngipik iki desane Mbono Nggih. bukuane ngipik lho kuwi umpama desane iki ngipik berarti aku lurah ayo rene to anu pek Iya. Jimuk ngarepe ngeten lho ngip. Ngoten mawon. Iya sik gawe. Monggo lho Mbah ngip. iya Yuk, Mbak oke. Cuma lali SMS Ida mendol. Siap ijab bener. Monggo. ya Sinden idola Jawa Timur. Hiyo hiye. Ya. Manisnya Jawa Timur. Hiye hai. Bojoku medeng telung wulan
pentol. Sing jebol endoke. Awakmu pengen pentol. Sing gedhe kuntune. Kamu pengen pentol. Wis. Apa nanti Mbak? Apa nanti Mbak? Apa nanti? Lungguh. Lho lho. Lungguh lendelak madhep. Awakmu pengen pentol. Awakmu pengen pentol. Sing akeh emine. Awakmu pengen pentol. Sing gedhe kuntune. Awakmu pengen pentol. Sing akeh emine. Awakmu pengen pentol. Sing jebol endoke. Awakmu pengen pentol. Sing gedhe anune. Wis sampean aja gatek wis. Ora barbar iku Kuwi maksudnya malah. sih wong nyidam pentol kok teko ngendi-ngendi. Lagi kan lagune kan ngoten to saire. Ajane lagune niku Piye to judule. Dik? Saire piye? Judule awakmu pengen pentol. Wah, Cik. Sing aneh anune. Awakmu pengen pentol. Awakmu pengen pentol. Sing aneh emine. Wis. Hop. Gatekno percil wis ora usah gatekno anu. Oh, rumangsa. Tapi memang saire ya ngono ya, Dik ya. Iya. Pas ganti tapi repe Sing buri awakmu pengen pentol. Awakmu pengen Awakmu pengen pentol. Wis asam murad Dik deh. Oh ya lek sik cilik utawa anu ya tok jak pecicilan ya kenek wong sak. Lho, wong sak napa? Wong sak Lah napa? niku lagu napa to Bas niku Bas? Omongnya nyidam pentol. Awakmu pengen pentol. Awakmu pengen pentol. Awakmu pengen pentol endok. Sing njaluk ditonyo. Oh. Sing Ben mangga. Wong ya. Mangga. Niki sampun sawetawis dangu Nggih. Mas Nggih, Yudo. Mas Percil. Siap. Wonten dalemipun Bapak Slamet Waluh. Nggih. Kanjeng Ibu Semi. Oleh kagungan kersa muga-muga sak Awakmu pungkure mboten enten alangan setunggal menapa. Amin. Kalih sing sambi kala dene Amin. pernikahanane Dimas Heri Susanto nggih. SEMM sing minangka dadi dosen Fakultas Universitas Negeri Surabaya. Nggih. UNS. Iki bener-bener dikabulake dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Iso rukun karo garwa. Amin. Amin. Ya, terus sing di ngakekoi ing tembe mburi dadi pemuda harapan bangsa. Amin. Taat bekti karo kedua orang tua. Amin. Berguna bagi nusa bangsa negara dan kepercayaane. Ketekan Nggih. apa sing dadi cita-citane. Amin. Mbok menawa dhewe ning keluputane nyuwun pangapunten ingkang Nggih, agung. sami-sami. Nggih. Monggo nderekaken. Nggih, benjing kapan-kapan pepanggihan malih. Mas. Siap. Monggo.